Mas eman-eman lho Mas, lho Mas. Bos aku ngono kon ngawin. Karepmu kono wedak. Ora apa-apa, alah padune seneng rek. Ayo, ayo kono. Rene nak, cedek bapak sini lah, nak, rene nak. Kono malah mangan kue engko ki. Lho, iki lho Mas. Lah terus nek ngene iki nek arep kumpul lewat di. Kowe apa-apa? Aku ora mbejak omong. Lah wong kene jek omong-omongan karo dalang kok modele kok ngrusui terus lho kowe iki. Lah aku ya kudu apa? Kudu omong no. Kudu nang jeding ngono lho kok omonganmu kok wis kok ngono. Ngono ki mbak ya gentenan dhisik. Wong jelas nek ingsun jek ngendikan kali Mas Akbar. Wah iya ya Sun. Ingsun kok yo sing penak dadi gentenan penak lagi ngoten nggih Mas. Nggih, nekakne kula, nekakne kanca-kanca, nekakne jenengan. Niki tresna kalih budaya. Tresna Wujud budaya. implementasi aplikasi tresna ya toh kehadap budaya seni dan budaya kita. Leres tujuane napa to warga mriki samping ngempal mriki. Nggih. Mirsani wayang sing dipadosi golek hiburan. Hiburan Mas. Atine seneng bahagia insyaallah mangke mantuk kepanggih kalih keluargane melok seneng bahagia. Iya. Lagi ngaten ta Mas. Betul, karena wayang selain tontonan juga tuntunan yang penuh dengan tatanan. Leres Gitu. jenengan. Wayang kena disinau Mas Dodo. Nah, leres. Kena dijupuk sing apik-apik. Leres. Entah? Nggih. Wayang Sampeyan ngerti dhewe ya toh? nggih. Wayang kaya ngene, dalange mejang dirungokne. Dirungokne wonten wejangan-wejangan niku teng wayang wontene Mas. Nggih. Pitutur luhur nggih teng wayang. Leres. Nggih to Mas. Leres. Nggih. Napa meleh sampeyan ngaten iki menyampaikan visi dan misine kepala desa. Seniman menjadi jembatan. Menyampaikan visi dan misi. Betul. Untuk desa Kanerjo yang lebih maju dari tahun-tahun berikutnya. Sebelumnya. Sampeyan rene apa nggawa kirik to Mas? Lah kok iso? Lah nek kirik glimbung ning kono kuwi nyapa? Aku iki. Lah kowe malah aprah-aprah kaya kirik. Lah aku ngene ora diperhatikan karo Mas iki kok. Lah mbok karepno piye? Ya bar karo kowe karo aku ngono lho, Doh. Mosok nganti ngene kok ora ditakoki ya Mas. Kowe iki dagelan sing ra duwe tata krama nggih ngeten iki lho Mas nggih. Nggih. Iki dalang disepuhne lho Mas iki. Panutane kabeh lho iki Mas. Senajan usiane tesik enom tapi nek wis dalang wis disepuhne. Kowe kok malah yak-yakane nggone dalang rumah samu ki adikmu dhewe ta piye? Paling utama niku dalang. Kula panggunge trape paling dhuwur. Trape paling dhuwur. Paling dhuwur ning jek kalah karo Yoga-yoga. Kok iso kalah ki kon ndi omongan? Utama ya Yoga. Jere sapa kowe? Alah, lha iki sing gawa sapa? Sing gawa dalang to? Ah, umpama ditekakno rene dhewe. Iki nang Kanerjo tanggapan apa? Para Yoga-yoga badhe klenengan lho. Iso dhewe. Lah jel nek Akbar mrene. Jangkar Akbar ki dalang tenan wis kadung gelo ya. Rene njajal kali sinten piyambakan ape karaoke. Oh. Mas, anane kowe iso teko kene Mas Akbar. Betul. Yoga ya sing ngejak Mas Akbar. Betul. Kliru besar. Kok iso kliru? Pak Lurah mriki. Niku nak mboten enten kula, mending ora sida sedekah bumi. Sombong omonganmu kemijilen le. Nanggap aku wis ping pira? Ping 5, 6. Pindho kok iso mbayani kowe. Lah iki ping 14 engkas gratis aku. Weh, berarti kowe rene gratis. Aku gak melok. Lah aku karo sapa? Lho, karo kowe sing gratis kowe kok ora masalah. Melokno lho. Moh kok iso? Gak sida ya, Pak. Sik, kowe ngendikan kok Pak Lurah pundi panjenenganipun Bapak Lurah? Sing di? Piye to wong ditangkap bolak-balik ora. Dengan ceca mboten Mas? Nggih. Lho, ceca apa ora kok? Lho, kula wau sampun jagongan karo Pak Lurah. Genah wis seru. Nek iki wis seru, lah sampean ngerti. Ndi? Pak Lurah di Pak Kepala Desa sing ndi? Alah ki piye? Kok mbur ngatur ngono tok lho. Alah nganti to ya. Kok alah ning ndi to ya ki sing genah sing penak lho Mas. Pak Suanu. Sapa teki? Bapak Yanto. Pak Suyanto. Sing nangkap awake dhewe biyen. Lagi tak omongi mbleyer-mbeyeri wong. Ya ya. Ora tak omongi ngono ya ora ngerti Pak Lurah sapa to. Kowe lali kowe. Anggere bar ditanggap Pak Lurah kene mesti lali. Ora masalah bar ditanggap. Anggere duit entek lali aku. Pikiranmu men duwe. Lah piye? Nuwun sewu Mas. Seniman nek wis berpikiran tentang uang, wis seniman bakal bubrah. Betul. Anane Mas Akbar sedaya rombongan ki rene iki
nyambung silaturahmi golek paseduluran. Betul, ben iso kenal dindi. Dindi. Nek dulure akeh insyaallah rezeki mangke kathah. Otomatis itu. Otomatis, Mas. Ora percaya. Kok iso ora percaya piye to? Kowe rene ujung-ujunge ya dhuwit. Hacal rene kowe ning kene main kaya ngene maca apik-apik, ora dibayari. Gelem wae. Merongos wae. Golek seduluran, semakin dulur akeh semakin rezeki kathah. Iya to rezekine malah keliru. Lho, akeh dulur endi-endi kena apa-apa mesti ditulungi dulur. Iya apa ora kowe? Lho dulurku nanti malah sambatan terus. Iya ta, main rono gratis ora bayar. Main rono dulur. Tegese iki nek kowe enek apa-apa ning omah, ya ta, nggih Mas nggih. Leres. Kuwi sing nulungi pertama kali mesti dulur kemeruh. Aku sing nulungi pertama ya tanggoku. Kuwi ya ora batah ya ora dulur kiwa tengen. Ngono lho, blok goblok. Kok malah ngelokne kula goblok ta, Mas? Ngaten iki tidak memotivasi para penonton. Lah iya kowe iki kaya kawerus sing elek. Kowe nek duwe gawe ya nganten misale. Kowe digawe nganten. Sing ngiwangi sapa nek gak dulurmu? Syukur kowe. Sambatan mesti dulurmu. Lah kok keminter men to? Lah keminter piye? Ora tau aku ngrepotno kanca-kanca dulur-dulur. Lah kowe piye? EO no. Opo? Potongane kok ciduk jedhe ngomong EO. EO ki apa? Equalizer. Apa-apa? Apa ya piye? Sing jenengan mireng mboten? Iya, ting apa ora cetha. Lah iya, apa? EO ki apa? Apa E? Ewen. Ewen iki apa? EO artine apa? EO. Dulu. Singkatane. Singkatan EO ki apa? E mbek O. Artine EO. EO. Ping mek wong enek prasmanan barang lho goblok e. EO ki event. Ya. O ki organizer. Lha ki kok takok. Lah aku ki ngomongi awakmu lho bener awakmu lho. Wong kok modele kok kemeruh, kemisit, keminter. Betul. Kene wis kenal karo Pak Lurah, Pak Yanto. Lah alah. Lagi ditangga ping pindho wis keminter lele. Lah nek aku nyuwun sewu Mas, elek-elek kados kula ngeten. Nggih. Kula ditanggap sinten mawon insyaallah kula serawung Mas. Leres niku penting. Nggih, kados panjenenganipun Pak Lurah, Pak Suyanto. Pak Suyanto. Loh, ngerti to, teng mriki ne kan rejo nyuwun sewu. Nggih. Terdiri dari 2 dusun Mas. RT-ne nek 16, RW-ne kalih. Nggih. Jumlah penduduk kurang lebih 2600 lebih. Nggih. Jumlah rondo 78. Loh. Wah, iki sedetail ini nek ora serawung ora mungkin iso apa. Boten ngertos. Berarti ning kene ora mau mementingkan materi atau uang. Berarti seduluran lahir batin. Batin, Mas. Mbak ya hafal wae to. Hafal to wong teng mriki dikurane lho to ya. Wis ora apa-apa. Wes kowe nyerah, nyerah ya. Lah iya aja kemengkek. Dewi. Lho kok dewe piye maksudmu? Ya kowe tak ngomong ngono. Lho tenan kowe ra melok omong? Ya aku gak apal kok. Mas, sampean krungu dhewe ya. Ya. Enten dagelan kalih sing setunggale omong, setunggale mboten omong. Sing mboten omong kira-kira dibayar pantes mboten? Ora pantes. Ora pantes. Kok para penonton Pak Do. Nyuwun sewu, dagelan mboten omong menika dibayari pantes napa mboten? Kowe dina kira bayar sesuk merongos bayar cicilan Bank Mekar kowe. Ngenyek Bang Mekar. Lah apa? BRI. Kok malah nemen kowe BRI barang kowe iki kok. Ben sing diutang aku kowe bingung. Lho. Piye? Bocah ki lho. Kowe ki utang ki wis wadi elek lho, Mas. Wong utang ki wajibe nyaur lho, Mas. Utang kok malah dipamerni lho. Utang kok elek-elek. Utang itu dirahasiakan ben ora roh wong umum. Aku biyen. Lah saiki ora ngger wong oleh utangan lho, do goblokmu. Berarti kan aku dipercaya. Duh, betul lho. Namaku bersih. Namamu bersih kok tercantum di bank. Bank diae sing mbok utangi. Wah, Bank Jatim. Bank BRI. Bank BCA kuwatir atau Mandiri. Lho ngono kok dipamerni. Terkenal namaku Komet. Ngono. Ngono kok bangga lho, Mas. Kowe iki terkenal utangmu kok bangga ki piye to? Ben. Tak omongi. Apa? Kowe iki utang ki nyaur. Lah kowe nek nyaur terus ra duwe dhuwit terus piye kowe? Lah iya wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Orang di duit ki santai tuh. Duh, piye bocah ki ra disen tenan e? Sing ra disen iki bange no. Lah kok iso bange? Bange lho nagih aku bolak-balik ra tau tak kei icik nagih. Berarti ra disen utang ki wajibe nyaur. Nyaur ki nek enek sing dienggo. Lah kowe ora enek. Lah kowe nek ditagih bank terus piye? Yo semoyo. Iki jan pikiranmu jan licin tenan kok kowe iki.
omongan orang genah niki teng desa Kanerejo. Kanerejo. Iya, alhamdulillah. Salam-salam utawa ngaturke napa Mas Do? Deh, gua ngaturke luput. Kok iso ngaturke luput lho salah apa kok ngaturke luput kok ora apa-apa to aja ngenteni keliru. Ya paling gak ning kene ya memberikan sesuatu lah untuk warga mriki. Jenenge ditimbali mriki kok iso. Tuku kok ninggal weling iki jane ape? Ya iya gak penak to. Ya iki kita iki. Andane aja diamat iki jan. Tuku semangka ning pasar Soko. Iya. Kowe ngomong cakep po Mas, wong sak cakep lho. Lah iya. Ya maksude sing kompak nek bar aku ngomong ngono kowe ndagake cakep ngono lho kok. Cakep. Cepet. Cakep. Urung. Kaget tau. Gregetan tak cipok korangan lho kowe. Aja. Tuku cipok. Tuku semangka. Cipok mbok tuku. Tuku sik lali tenan aku. Heeh. Tuku semangka ning pasar Soko. Cakep. Mugi-mugi masyarakat Desa Kanerejo tansah mulya Allahumma. Amin. Amin. Pak Jono budal ning sawah. Cakep. Mugi-mugi sedaya warga Kanerejo tansah barokah Allahumma. Amin. Dadi sithik-sithik ya. Pak Jono mantuk king sawah. Cakep. Terus adus. Mangan terus wong pancen bar kok sawah. Pantun yo. Apa sing ape parian? Parian cakepane nguri ki apa to, Mas? Parian apa bekso? Lah nek lho kok bekso piye to? Yo. Lah ora parian kok. Lho Pak Jono budal ning sawah mugi warga Kanerejo tansah barokah. Lah iya Pak Jono ning sawah apa ya nang kono tok. Ya mulih dadi adus. Iya ta? Panas lho. Lek pitik. Iso malah pantun malah cerita iki lho. Pancen cerita wong ki mbok yo aja sok-sok sombong, sok kemiter, sok kemisit, ya ta Mas. Leres. Wong kondang, wong tenar ki ora selawase, Mas. Leres. Kowe paham ora tak omongi? Wong nang alam donya ki nyuwun sewu Mas. Omong rada tuwa. Di dunia roda itu berputar, Mas. Betul. Jadi wong ki ora terus ning dhuwur terus, Mas. Roda itu pasti berputar. Ora mungkin roda mendek ngene ora. Sok kala ya enek tenare, sok kala ya ora. Tanggapan ya enek larise, kadang ya enek sepine. Ngono lho. Soale rodane donya ki berputar. Roda serep kae kok gak berputar. Kae ya nenggon. Peribahasa aja dibantah. Aja dibantah. Dadi wong ora ning dhuwur terus, Mas. Kadang di bawah juga. Iya, pancene bener aku kadang nak kuwesel niku ya ning isor. Gak mesti lah. Kowe iki apa to, Met kowe iki? Iki roda iki lho, roda. Roda kehidupan. Wong ning alam donya ki urip yo wang sinawang. Sok-sok yo donya iki. Iya to, wang sinawang. Sok-sok wong kae ketok mewah. Kuwi ora mesti penak uripe. Betul. Kadang wong ra duwe tapi penak uripe. Wang sinawang, sawang-sawangan. Ngono lho. Kok malah mecicil piye to kowe iki? Sire kok nyawang. Iki kok ora berhasil kok. Maksudnya ditimbali mriki paling gak ya maringi napa lah kagem warga mriki ngono lho darane sok sugih. Wong awake dhewe rene golek maringi lho. Maksudnya ning kene iki arep nyumbang apa ngono lho. Lah wong kene dikon nyumbang Agustusan desa kowe mlipir kok. Nyumbang kene. Maksudnya kowe iki dadi piye lho Mas? Dadi wong. Lho. Iki lho maksudnya Desa Kanerejo iki mbok apane arepan? Wis ben ngene ae apik. Ben maju. Lah maju yo kayak kono. Wis ben ngene ae apik. Ben maju. Lah maju yo kayak kono. Iki kok iso kayak kono tak tapuk tenan kowe iki. Ben acara malam hari ini aku iki kok kaya anak tiri kok mbok musuhi terus. Lah wong kowe iki lho kleru terus yo Mas yo. Aku karo Pak Dodo iki rembukan iso nyambung. Nek karo sampean iki angel banget lho. Lho. Kok angel? Ngapa angel? Angel aja digarap. Sing maksa sapa? Lho ujian piye Mas sampean? Maksudnya omonganmu ku lho bleset terus ngono lho. Bleset kok kaya linet. Omongane gak padha akiune tinggi. Wis kono-kono. Wis karo kono. Tenan? Yo. Kowe mulih merongos renek popo kowe. Syukur. Ora urus. Ora urus. Sakmene iki jaluki urunan apa gak? Lho. Kowe iki dagelan apa pengemis? Ya kala-kala. Kala-kala apane kok iso Ndang arep katone apa? omongan iki mbok sing genah nggih Mas. Nggih leres niku. Wong awake dhewe ya sak awak, ning sak panggung dadi siji. Serumpun senasib sepenanggungan. Nah, seniman ki mbok yo aja ayel-ayelan. Saling melengkapi kekurangan. Betul. Dadi nek saling melengkapi ki kepenak aja enek sing ngrekali. Nek enek elekku sampean nutupi, nek enek eleke sampean aku nutupi sampean. Betul, ngoten lho Mas. Itu namanya duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. leres. Ini
ngene iki lho. Slogan seniman kudu ngono, Mas. Dalang dan bintang tamu harus saling berkesinambungan. Untuk menghibur para warga masyarakat Kanorejo. Kanorejo. Napa mlempor RRI Surabaya. Tak gacok sisane kowe kok. Menang. Kowe gak eling dawuhe para sesepuh pinisepuh. Dawuhe piye? Innallaha ma'as sabirin. Artinya, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Kowe kudu dibacok wong kene. Wong dalil cekak mbok takono sapa wong kang sabar ki bakal dikasih karo Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Aja sok-sok pamer dalil kene iki kutha wali. Iya, ya paling kan sithik-sithik ya urun ngono lho, Mas. Tuban Bumi Wali. Bumi Wali. Ngono lho. Aku tak salam kowe meneng. Iya ya semeneng, bisa meneng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paham abak. Ngene ra gelem disalami to, Mas. Nggih. Lah wong ngomonganmu lunyu bleset terus ket mau kok ora enek sing jelas. Tapi kan nek salame kowe ra salam, ra sopan, ditanggap wong sopan sampun, santun. Santun kok sampun. Kudu dienggo. Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, dalu punika kula teng mriki jenengan teng mriku. Lho. Ya piye to celuk iki? Allah meneng ae to. Lah kula teng mriki meneng. Kula teng mriki jenengan teng mriku. Mriki lan mriku dalu punika saling mendoakan. Nggih napa nggih? Supados Kanorejo menika dados desa ingkang napa niku kapenak aja. Kita dianggep aku kayak sedungo. Buktekno, Mas, buktekno. Muga-muga dados desa ingkang barokah Allahumma amin. Amin. Menungso ingkang paling berharga niku adalah manusia yang berguna untuk manusia yang lain. Wonten dalile apa ke? Piye to ki? Koirunas anfa'uhu linas. Lah, lambene keserimpet lho. Lambene likaten. Teng mriki kula niati menghibur panjenengan sami. Dalu punika katimbalan. Timbale telek piye? Katimbalan dening Bapak Lurah nggih menika Bapak Sayanto matur nuwun Pak Yanto. Niki nyun sewu bot-bote kula ngeboti desa Kanorejo. Dalu punika kula sakjane niki waduh piye ya? Lamongan niku wonten hari jadi. Teng Bojonegoro piyambak niki wonten syukuran. Lah kula tetep mriki untuk Kanorejo. Berarti ngeboti Kanorejo. Lho Kak ya sinanggap kene kono gak kok. Kono nyapa kono-kono mbok omongno ku lho piye? Tak umumno nak kono ya enek apa ngono lho. Oh, kere iki terangos omonganmu. Lah gemuk. Sing nyapa to iki? Oke perokok kene. Raga-raga lho aku bodoh gemuk. Itu namanya body shaming ya? Nyapa? Body shaming. Niki body shaming, mboten body shaming. Suwe mok nyaduk kowe iki kok omongan. Nesu. Ora nesu piye wong kok gregetne kancane. Siap, Grak. Kayak celengan. Hei. Tak tapuk. Kowe ngecek kancane. Mboten guyu. Merendahkan kuwi. Kowe ngecek kancane. Menungso padane kewan. Menungso ki manunggali rasa. Nggih. Kowe kudu ngerti rasaku kaya apa, rasamu kaya apa. Apa aku gendakmu? Rasane kowe. Tegese ki awakmu. Ya rukun. Oke. So. Utangem sahur tetep. Ya ampun. 150 semoyo 2 wulan ra disaur nganti saiki. Dongamu apa? Hah? Dongamu kanggo masyarakat. Kagem sedaya warga mriki mugi-mugi sak badane adicara menika sedekah bumi nggih bersih. Iya. Mugi-mugi tansah pinanggih bagya mulya tinebeke saking sambikala caketke rezekinipun nggih Bu nggih. Nggih. Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki sawahe subur panenane kathah melimpah Allahumma. Amin. Insyaallah ki pokoke subur melimpah panenane. Res donga apik, donga becik. Donga apik to Mas. Mugi-mugi ingkang rawuh sik to lha sing rendi sawah panen apa ya? Piye to Mas aku kok gak dongamu lho. Mugi-mugi tiyayi mriki sawahe subur panenane kathah melimpah Allahumma amin. Ya iya panenane kathah. Iya. Sing duwe sawah sing ra duwe. Panen apa? Ngasak. Piye to? Lah kudune piye? Ya muga-muga sing mboten gadah sawah saged tumbas ngono. Lah sing ra duwe sawah? Lah ya tuku goblok kaya kok.
Lah tuku ki nek ndek dhuwit lan nek ora ndek dhuwit. Lah ya utang mau to kok iso. Kok balik utang neh. Kowe ki ilmuku ilmu utang kok gak duwe parian liya nabung ora kulake mbok sing lengkap. Nyelengi to piye? Mugi-mugi sedaya warga mriki tansah pinanggi bagya mulya enggal-enggal sing dereng gadah putra mugi-mugi gadah putra-putrane ingkang saleh lan salehah Allahumma. Amin. Ingkang majeri sapi to piye majer tak tapuk tenan iki. Mandul. Nek. Yo wis to ndagake duwe anak ngono to. Lho, ora ngerti carane ya repot no. Ora ngerti carane repot. Yo enek carane. Carane piye? Carane gampang. Enek loro. Apa? Cara medis dan cara alternatif. Biar cepet duwe anak. Wi cakno piye? Cara medis. Cara medis kita bisa konsultasi ke dokter. Dokter kesehatan. Dokter kandungan. Iya no. Dikai obat. Disuntik. Iya. Kesuburan. Kuwi nek secara medis. Iya. Dan secara alternatif. Alternatif diurutno. Oh pijet. Pijet. Aja lara. Dikai minyak. Lunyu. Dikeroki nganggo minyak. Apa kuwi kok iso? Diurut alus. Ah, ora. Diurutno piye to? Diurutno iso kok aku sik apa kowe sik, dalang yoko-yoko. Endi sing nepaki engko moro-moro ya plentu lek ngono. Kuwi jenenge wong wedok dienggo ramban. Sing penting kan duwe anak. Duwe anak bancaan kuwi. Goblokmu bocah kok omongan ra genah. Ayo piye? Menghibur. Menghibur ya nyanyi aku siarno sing penak. Oh iya siarne. Yang duwe kelebihan suara MC. Ngapunten Dik nggih. Amit gitu. Oke, baik saudaraku. Iya. Masyarakat Kanorjo tentunya. MC. Di Kanorjo ini kita kedatangan salah satu bintang tamu Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Di Samidi. Kowe guyumu ya apik jane, tapi kuwi kedawan. Guyu ki sithik wae ora usah dawa-dawa. Sementing kata-katane ya. Nggih, sing penting kata-katane ora guyune. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur. Ada siapa dia? Artis yang sudah tidak asing buat Anda semuanya. Ciri kon sithik. Kowe apa rong tau dicipok gendruwo kowe? Gung, tak cipok. Maksudnya kuwi aja kaya ngono. Iya ngono. Kuwi kesithiken. Ya. Kita sambut artis yang berwujud bajul. Ayo sambar bledek lho. Lah aku nak moro-moro der ngono. Bledek kok ngincim. Kok moro-moro der iki bledek apa? Lah sing kita gede kowe tok. Lho. Yo, kita sambut salah satu artis istimewa buat Anda semuanya. Ada siapa dia? Sak Dodok kita datangkan dari wilayah Jawa Tengah yang akan menyanyikan satu buah lagu karek kowe. Dodok. Iso karek we piye to? Aku ora ngerti dhek apa. Kowe penyiar apa penyakit to jane iki? Aku ngomong ngono to, Dok. Ya paling gak lah. Aku bagian apa lho ngono. Kowe MC ini kita sambut Cak Dodok sing meriah kaya nggone nyunyu ngono. Oh iya. Nyusu kudel. Yo, kita sambut ada Cak Dodok. Dong, ketek endut, ketek endut, ketek endut, ketek endut, dung. Ketek endut, ketek endut, guyu. Ketek endut. Smile. Siluman ketonggeng. Piye? Aku ki bintang tamu kok terus mbok gambli ketek genduten iki. Lho, kowe tersinggung. Lho, kuwi padha karo kowe nyanyi aku ketek kendang. Lho kendang ki yo penak, kendang kaya Mas kan yo iso. Jajal. Ayo Mas. Kendang mau kendang. Ketek ndut. Ketek. Iya ya asem ya. Ketok ya. Diomongi ya. Ora mungkin son ra nuthuk apa kok sampe nuduh sone kuwi wis laras. Yo tanganmu kuwi tak-tung. Oh, keteke nesu. Nesu ndak. Ojo guyon. Nyek ketembo ya sepet sing apik. Tanganmu ra enak iki. Mbok dilat. Ya mbok pasno lambe kok ya gamblis sing penak. Iya ya. Nggo kono ya? Ya ngono kono wis. Kono Mas ya. Yo, ada siapa dia? Kita sambut ada Cak Dodok. Lah ndi kok urung. Kowe sing kesusu teko. Ngono. Baleni to? Modele iki sing berwibawa. Iya. Bintang tamu kok niki. Unike ning ngono kuwi ya. Kompak ya? Iya, sing kompak ngono lho.
Astabrata iki lho. Yuk kita sambut ada bintang tamu. Siapa dia kalau bukan Ca Dodo. Wah, meriah ya. Luar biasa toh. Iso kompak Musik karo wonge kompak betul. iki dalang po combe to jan. Akiro deh. Kok model iki sampean ngiwangi aku apa ngiwangi kene wong jelas aku ki sediane nyaya. Lah iringane iki mah gak penak to. Ora penak iringan. Lah apa balik ketek genduten. Apa kuwi? Wis rasah wis kabeh meneng aku tak gambeli dhewe. Oh iya weh. Tak amiseni dhewe. Lah iki rapi. Anggere nek wong penyanyi kok diiru-irui nyapa to? Ya tentang siaran dhewe nyanyi dhewe metu-metu dhewe. Iya ya, iso aku. Jack 1 2. Supaya Kanorjo Palembang ini benar-benar bergoyang cow. Tak panggilin artis yang satu ini ada siapa lagi kalau bukan Cak Dodo. Teng tarararara teng tarararara teng teng teng. Ngono iki anake ya kolu mangan. Ora kolu teng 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 tarararara. Gak izin atuh. Isin biyen cita-citaku tentara teng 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 teng. Kowe nek tentara kowe bongkotan. Bongkotan diasmu tak tapuk tenan kowe ket kowe ngono ae. Tak nyanyi kalau nyanyi. Nyanyi wong loro bareng. Aku bagian vokal kowe musike. Oke. Musike ayo Nyanyi nyanyi tentang apa iki? religi. Untuk mendoakan semua warga yang ada di sini. Padha cocok karo nuansane Tuban Bumi. Bumi Wali. Sing tenar saiki Mas. Oke. Ra. Siap ra? Enggak. Ra ra ra. Sik to. Ra. Isik to. Tiru mbok kon musik. Ra. Ra. Keduren kuwi. Oh, keduren. Sithik-sithik. Ra. Ra. Ra re ra re ra. Ra re ra re ra. Bumi Wali ana demite cok iki nyapa kuwi? Tak goco tegel meneh to. Bener piye? Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ya, sa. Ra re Ra ra. re ra. Ya, yo. Anggur nangis matane ilang. Hei. Yo siap. 1 2 3 4. Bareng karo kono ya, Mas. Oke, yo. Yuk, 1 2 3. Kowe ngawiti sik kok nyanyi kok saya. Ra re ra re ra ra re ra re ra ra re ra re ra. Subhanallah ya Allah. Ra re ra re ra. Allahu Akbar ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah ya Allah. Allahu Akbar ya Allah. Aku ti. Allahu Akbar. Angin ngerek-ngerek. Wih kena angin mbok nyape nyanyi to. Cara anu wis disenggaki ngono Mas. Senggak kalon ngono. Allahu Akbar. Karo liju mang ngageti kancane. Takbir. Subhanallah. Ngono tok biasa. Subhanallah. Alhamdulillah. Tombo ada. Subhanallah. Tombo ada. Sik. Hei, siluman gunggu. Opo? Kowe kok ganggu aku nyanyi nyapa to kowe? Anjen setan. Oh nyanyi diru-iru terus to Mas. Iki lho, Ora iya, to. iya. Mbak nyanyi ra genah ra pas sih alun nyeluk sindene. Ah. Soale sindene yo enek Wow, full bintang tamu. Napa mulai menika wonten Mbak Rikil selamat malam. Ya Allah, cantiknya Indonesia. Diatur jeneng. Mboten napa-napa nek. Oh, bener napa? Disepati ya, Cah ya. Nang tangga. Mboten nggih. Iya. Betul. Cek. Ya. Ije. Baik, langsung saja tak panggil artis cantik dari kota Kediri, Cow. Artis yang satu ini mempunyai goyangan yang sangat istimewa. Ada siapa dia? Si cantik. Soalnya Sing rasa apa? Pengen nyapa? Pirang-pirang dina pewegel. Aku ngomong to. Ndang tuku salep. gini lho. Kita kowe bengaken iki. Enggak. Yuk kita sambut ada si cantik Prikol. I love you. Yo! Sudah berdiri.
Sudah berdiri. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Prike. Bagaimana kabarnya? Alah-alah nggak usah ngeri-ngeri tangan ngono toh Mas. Selamat malam. Bagaimana kabarnya? Baik, sampean bagaimana? Baik juga. Alhamdulillah. Berangkat dari rumah jam berapa? Berangkat dari rumah tadi jam 3. Jam 3. Iya, jam 3 sore. Sama sopir, sama sopir? Sama Mas Zen. Iya, di sini tadi nyampe jam? Nyampe jam 7. Alhamdulillah. Iya, saya tadi numpek bus ke sini. Apa? Numpak bis. Numpak bis. Numpak Iya. bis di sini, heeh. Nyapa kuwi? Sampean kok nggawa kirek barang rene, Mas? Kirip gitu tuwek ya asu. Kuwi malah nemen tuh. Lah iki delokne kirip lho. Ya omong ngono kuwi ana masalah apa? Delok ora dhewe ta? Piye? Kelakuane dalange. Lah nyapa lho? Lah iki nek karo sinden apik gapyak semanak. Ajal nek karo aku blas ora omong. Ki atase Mas Akbar yo cek legan, cek dhewe. Ora apa-apa to godhone. Grapyak semana itu suatu kewajiban seniman. Harus itu. Apalagi di panggung. Ya Mbak Prike, ya Mbak Iya, Prike. Mas Sampun ya. maam napa derek? Sampun, sampean piye, Mas? Sudah maam aku. Sudah ya lawe ampun. apa, Mas? Lawe tadi apa cah Mang? Lawe. Lawe empal. Cumi-cumi ya Allah. Lagi nyenggol karburator wah. Apa jenenge? Ya nek ngomong-ngomongan sampean yo ning kono lho yo Lah piye nyapa. wong sing apik yo nang kono. Modele awe-awe. Awe-awe piye lho Mbak Prike? Lah omong ngene gak karo ngene nyapa lho wong wedok. Loh, kita itu harus sopan. Apalagi ini Pak Dalang itu kan kita harus menghormati toh, iya kan? Kita harus selamat malam, sugeng dalu. Piye kabare Mas Dalang kan ngono. Kan ora mungkin aku. Mas Dalang piye kabare Mas? Nah, Lah ora Mas, mungkin. Mas. Orang mungkin sini pakai enggak mungkin. Ora mungkin, ya tidak boleh kayak gitu. Dalang kok ngomong pekekah-pekekeh yo. Aku kok pikiranku nerno ya. Maksudnya dalam itu sinden itu harus membungkuk wujud penghormatan ya Mbak Prike. Iya, harus itu toto kromo Toto kromo. nomor Ya, 1 ngono lho. Rungokno kuwi. Krungu ora? Krungu ora kowe? Asine kowe dhewe posisimu sing gak bener. Nyapa? Oh, enak tuh. Lho kok kowe. Tak kira to gak enak. Kowe iki ngalih posisi kene lho kowe. Nyapa? Dadi ora kena kono, ngono lho. Oh, ngono. Mbak Prigel nyuwun sewu. Inggih, piye Mas? Mriki wau jam pinten nggih? Jam 7 Mas. Oh, jam 7. Iya, jam Mboten 7. Lancar to mboten mantuk to nggih? Alhamdulillah, sampean yo lancar toh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. lancar. Tuh, perjalanan pinten jam wau? 3 jam setengah Mas. Enak apa? Kene lho. Wow, alhamdulillah sambutan istri warga mriki Wah, luar biasa. luar biasa warga Pasugatane. Kanorejo itu wah luar biasa pasugatane ya Allah Nggih, Mas. nggih. Ya Allah aku Piye? luar biasa loh. Enek soto, Nggih, ya toh, soto. enek rawon, Nggih, sami. enek apa sego goreng. goreng, Ya, nggih. luar biasa panjenengan. Nyapa ngono? Apa aku ndelok-ndelok keadaan kok. Wis ndelok-ndelok keadaane enek apane? Wis aku turu, Pak. Pikiranmu wis elek iki kok. Lah ya padha ae. Tak ngadeg-ngadeg lho enek Wis ngadeg kok. Hei, Lho, apa kowe cek lunga? Lah iki lho wis. Ya omong ngene gak. Iki lho. Dudu kuwi. Alah dodok iki. Ora. Ono lho. Wis ora tak. Ora. Kowe iki mau lungguh lho. Kon ngadeg kok wis ngadeg apa sing Apa nih sing ngadeg? Tekad saya yang sudah berdiri. Semangatnya sing wis berdiri. Spesial untuk Kanorejo. Fligel. Iya. Happy birthday to you, Fligel. Lho, ora ulang tahun kok happy Aku birthday. ora ulang tahun loh. Sampeyan gak ulang tahun? Ora. Kudune ulang tahun. Loh. Wedan gitu iki. Kowe iki pikiranmu piye to? Aku Nek dene ulang rayu tahun. iki lagune piye to? Ngerayu paling Pamane, cocok. pamane. Wong ayu, Masuk. kuwi kan meso, perkara ayu. Wong aku I love you. Kowe iki nyanyi piye to kok? Pikir lagu apa ya sing genah ta Banyak ya. to wi. Kowe kersane Mbak Prigel dhewe iki lho sing nyanyi. Oke monggo, Mbak. Nyanyi dhewe, Mbak. Nggih. Ini berhubung malam hari ini adalah malam yang spesial Cak Spesial. Dodok. Nggih, nggih, Mbak. Cak Komet. Ini malam hari ini kehadiran ibu kita bersama Ibu Fitri Sugeng Dalu. Aku tak salaman dhisik ta karo Ibu. Itu bunda saya itu. Maksud Mas? Bunda Iya. saya itu. Oh gitu nggih Bu, Sugeng Dalu pangestunipun nggih. Nah, nggih. Malam ini juga kedatangan ibunya Mas Komet. Mana? Itu di pojokan itu. Loh. Kiki. Iki mbokmu. Disungkemi. Iki mbokmu to, Mas? Sungkem nang ngono, sungkem. Sungkem. Sungkem saya, sungkem karo mboke sungkem, sungkem. Karo mboke sungkem. Mama. Mama, ini batang, Mak. Hei!
Lah kono ngene. Ya anak sing ra ndek sopan ya, Mas. Wong buke lungguh kok kowe malah ngadeg iki piye to? Ya paling gak sopan no. Ra nduk bungkuk sithik. Kurang-kurang bungkuk sing apik. Bungkuk ngene. Kurang dilo. Aku kok kaya seliro to. Ayo sing apik. Mama. Mama. Mamahe piye maksudnya? Mama karo papa ngono apa piye? Mama. Dok. Piye? Arek sing aneh kowe ra krasa. Apa? Piye? Sarimbit. Loh, ini kekompakan rombongan. Ya tos, memansa merah-merah nek delok ben penak ya toh. Bener. Abang artinya aku bangga ya toh Mas? Betul. Lah iki yogo-yogone kan abang-abang Abang, malah kaya aku bangga menghibur warga Kanorejo. Berarti ki kompak. Ngono, ya bener Mas Akbar karo Mbak Prikel. Lagi ireng. Ijo kuwi matane lho. Ijo kuwi, ijo botol kuwi, Lek. Ijo to, Mbak? Iso lek. Piye? Piye ta buku celok lek. Ya ibu. Sampeyan lale-lale kaya ape tuku pentol lale. Lah ora ngono. Aku sik unget-unget karo Bu Manohara kemang lho, Mas. Pipis ning kamar mandi lek umume wong wedok lah ya ndodok ta. Ora ibuke sampeyan iki mosok yo ngadeg ngene aku udah bingung. Katanya selangan. Mau nganggo Makanya tak celuk lek. Iki lho Mbak Prigil arep ngatur nih. Nggih, malam hari ini adalah malam yang spesial gitu di hadapan warga Rengel Kanorejo. Ya. Alhamdulillah hari ini bertepatan pada hari ulang tahunnya Mas Akbar. Iya toh. Mas Akbar ulang tahun. Delah katepe. KTP Nah. Ulang tahun enggak, Mas? Ya 8 Oktober. Ya wis beno lah. Lho. Yo duweki surprise to Mas, duwe surprise, duweki ucapan didongake piye ngono kok yo wis ben. Mbak paling gak diobong. Lho. Kuwi diobong. Diobong Mas Akbar. Apa? Selamat ulang tahun. Sepurane ra iso ngekeki apa-apa. Ternyuh. Ora apa-apa. Aku yo kaya kangem dhewe. Wis rasa nangis ya. Kaya sepurane. Ya. Makasih ya, makasih. Aku ketatap mik lho. Aku gentenan. Iya. Ya. Makasih Pak Dodo. Lagi. Mas Akbar. Nyapa? Jaluk duit. Masa jaluk duit iki piye to? Ulang tahun malah kok jaluk duit. Terima kasih untuk semuanya. Ya, sama-sama Mas Akbar. Terima kasih Kanorejo, warga Tuban semuanya. Ya, ini Mas Akbar, saya masih ada satu gift untuk sampean. Gift apa itu? Sabun. Dikarenakan Mas Akbar ini sabun. Gift sabun. Mas Akbar ini kan jomblo gitu. Nggih. Ini tadi saya sudah kenalan sama perempuan cantik dari warga Tuban sini. Apa? Sinten niku? Lumayan kan kok kena tinggi apa jenenge teman di rumah ya. Kowe iki nyapa to? Iki lho jek umumne kok mangan iki lho. Mangan heh. Ya ulang tahun tak surprise. Engko. Ditutup mripate ben surprise. Ngono ya? Ya wes, sampean madhep rono Mas. Oke, Mas rono, Surprise Mas. kejutan. Saya tak jekuke saya ya. Ya mesti ayu iki. Iya lah pasti no. Manis ora? Manis, cantiknya luar biasa. Tak jogone ngomong ndak mlek. Ya oke, siap. Tak jaga sik. Pokoknya sampean apapun yang terjadi sampean kudu trimo karena ini pilihan orang banyak yang cocok. Mas madhep rono lah ya. Ya, Cilik cilik pasti apa cantik. cilik to senenganku sih. Loh ya langsing kayak aku, cantiknya luar biasa. Putih loh, kuning langsat. Kecoklat-coklatan. Gitu. Ya, Ora aku lho nyepat mic. Oke. Ya ora. Aku wedi to. Ini adalah perempuan yang sangat cantik dan kebetulan ini perawan ya Mas ya. Alhamdulillah warga dari Tuban. Mas Dodo. Ya. Sudah siap? Siap ya. Kita hitung satu-satu. 1, 2, 3. 3. Boleh hadap sini. Iki lho, ayo disayang. Apa nek? Iki lho. Kuning langsat iki kuning bangsat. Iki enak wong wedok ayu lho Mas, eman-eman lho Mas, lho Mas.
Bos aku ngono kon ngawin. Karepmu kono wedya. Ora apa-apa, lah padune seneng e, Dik. Ayo kono. Rene nak, cedek bapak sini nak, rene nak. Kono malah mangan kue engko. Lho, iki lho Mas. Lah terus nek ngene iki nek arep kumpul lewat di dalan. Kayaknya metu mburi kene ya ta. Iki sapa sing ngekeki? Mbak, ini tak warne kancane. Aku selamat ulang tahun Mas Akbar. Sik to tak foto sik. Ya, foto. Kene foto Mas Heru, fotonan Mas. Oh, kilo lumayan kan kena diki kancane ngomah. Kowe kan jomblo. Wis pas ki. Ki cara keluar. Lho, Mbak Prigel lho. Wih, masak lagi lo ubah ya. Kene cak dodok sini. Dor lumayan lho, kisuk. Kowe meneng sik dia. Iki tawane tragedi tak omongi. Apa to? Piye? Tahu kayak ulang tahun nganggo wedhus lah kok nelek ning panggung tak omongi. Wes. Ambune tek ngene. Lanjut ambune lho. Ya ambumu kok. Wes. Selamat ulang tahun ya Mas Ya, ya. makasih, Mbak Iki kok Prigel. digawa mulai lho ya. Ya tak gawa lebone Sak mobil karo sampean lho kudunan. Iki 750 wani ya. Lah kok murah men Murah wedhus men. sakmono 50. Sing nuntun. Kono sik ya ndak ya. Ya wis engko melok bapak Oh, wis kok nuntun. pulang. Enggak. Yo, hiburan. Hiburan nyanyi lho. Nyanyi. Surprise tidak hanya ini saja. Ya, Apa masih nih? banyak lagi. Nanti ada lagi. Nanti ada lagi. Baru wedhus direk ngono. Tirek. Kok kewan tok Mas. Kowe tak kei surprise. Oke. Sapi birahi. Lho. Mau amur. Mate sapi sing digolekno pasangan ngono lho. Iya. Nggih, terima kasih Iya. semuanya. Ya diselingi hiburan nggih Mbak Prigel. Ya, ya. Tembangan Mbah Yu Apa monggo. niki? Tembang kangen ki melokne Mas ya. Nggih no. Nggih. Sampeyan ting-tingi Pak De. Pak De, Pak Desan. Aku nek ulang tahun kok mesti bubur abang terus. Kowe cak awak kok. Bubur abang beras kuning. Mangga. Mohon emoji monggo. Pangkur Pak De, pangkur. Moji. Apa ki? Mangga. Dalang bagus tur prasaja Masda Akbar akeh tiyang res nani. Sing wedok gandrung sing lanang. Duh, iki tembang ucapne wong pangkur. kok Terus. Rasa aku. selamat berulang tahun. Selamat berulang tahun, ya ta? Nggih. Kaping 24 muga kaping 24 ya bener ya Mas ya? Ke 24 ya. 24 tahun, 4 loro. Panjang umur, murah rezeki, sehat selalu. Amin ya rabbal alamin. Terus Tak lupa doakan mendapat jodoh yang cantik. tepuk tangan untuk Mbak Prigel dulur. Allahumma Amin. semoga karirnya semakin melejit, mendapatkan jodoh yang cantik luar dan dalam ya Luar Mas dan ya. dalamnya. Amin. Jodoh wis enek sing ngatur. Betul. Tenang saja ya. Ki lagune tembang kangen ya Mas. Kangen. Bersama Asta Brata. Brata. Monggo. Tembang kangen. Dados. Hoi. Terima kasih Mbak kasih, Prigel. matur Lenggah riyen nuwun, nggih. Mas Akbar. Siap. Nggih, luar biasa.
Dilanjut ya. Ije, Mas. Ada Mbak Manuhara. Oke, Mbak Manuhara. Cocok yang juga akan menghibur para warga masyarakat. Leres. Ayo sing nyarni sapa ki? Sing nyarki sapa ki? Aku mang bakdo nyarke Mbak Prigel. Mbak Prigel. Dadi ganti komet sing nyarke. Yo. Lho ho. Sing apik to Mas kaya MC mau kan yo kepenak. Langsung tak panggilin artis cantik yang berikut ini. Berikut ini, ngono lho. Artis cantik yang berikut ini hadir dari wilayah Kontie. Duh. Kok iso kondi piye to kaya Madiun. Saking Madiun ada Mano Hara untuk Anda. Yo, Manuhara sepertinya. Yo. Oke. Mas Akbar, Dalem Pak Dok. piyayi lek ayu yo ngene Ayu. iki lho Mas, mlakune jinjit lho. Feminim. Feminim wong ayu wong Putri wedok. Solo. Enceh leres halus ngendikane. Mak tentit tentit. Nggih. Sugeng dalu diajeng Manuhara. Sugeng dalu Mas Dada. Ya Allah. Wow. Wilujeng dalu Mbak Manuhara. Wilujeng dalu Mas. Pripun kabare? Sehat. Jenengan tak sehat to, Ki? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Injih. Mbak Manuhara selamat malam. Jenengan wau dugi mriki jam pinten? Kula bakdo Isa. Oh. Saking semangate. Tasik nginep teng daleme Pak Kasun. Nginep dalamnya Pak Kasun. Injih. Pak Kasun Menika langganan kula teng CR. Apa ya? Pak Kasun teng langganane sampean teng CR. Nggih teng Cangkring. Oh, Pak Kasun ya hobine ngene-ngene iki ta Pak Kasun. Lagi ngerti aku. cengkering cangkring. Cangkring. Mbak Manuhara sehat nggih dalu punika. Alhamdulillah sehat Kang. Alhamdulillah. Tambah cantik loh sampean. Alhamdulillah. Injih. Menika jenengan pirsani to Mas? Piye, Dik? Jenengan pirsani menika lho. Apa? Penontonnya kuatah sangat nggih Kang Mas nggih. Iki diajeng. Alhamdulillah. Iki yo pengen ngerti sliramu wong ayu. Lah sing sebelah mriko, Mbak Manuhara. Lah nggih, lagi lho Mas, bapak-bapak lho Mas. Bagus-bagus piye iki? Enceh. Lah nggih ngaten to Mas Akbar. Injis. Alhamdulillah. Enceh, napa mulai ibu-ibu nggih ketinggal ayu-ayu. Enceh. Kados sampean yo ketok ayu. Niki bersinar malam hari. Dalam. Piye Dik? Apa Mas? Aku rak mirip-mirip bledas. Oh, sing bledas apa kok bledas apane? Dek, enek sing mumbluk. Kae apa Mas? Dik. Kae apa? Dek Manu gak sawedi sayang. Apa? Aku yo menung. Takut. Gak usah takut, itu juga manusia cuma makannya dombago ya, Dek ya. Gak apa-apa ya sayang, gak usah takut. Mas. Ngali yo wedi ki lho bocahe. Medeni cah cilik. Tak wedeni sik. Cah cilik sapa lak ngono gedene kok. Cilik lho. Maksude wong ayu jek imut-imut ki wedi. Imut-imut ki wong wedinan. Mut dhewe. Kok iso mut dhewe ki sing dimut apane imut. Bapak-bapak, ibu-ibu, para penonton, ada lomba Kuis apa? sinten kemawon ingkang saged ngetengi nika. Lho. Kula bonusi 1 juta kali wedhus. Kowe iki lho dadi sapa kok iso malah mbok kon ngetengi. Ki wong wedok apik, sopan, ayu. Ya Mas Ya nggih no. Ah nggih. Aku lak wis kenal karo jenengan. Pun sampun. Sampun to. Lah kae sapa to? Masa sampean gak ngerti? Mosok lali. Hei, iki komet no. Oh alah kowe to Mas. Aduh, lah dalah. Aku tenan lho Mas. Mas Komet sing teng YouTube. Tenan to. Masa sampean lali? Mas. Ngomong to Mas. Karo wong wedok. Karo wong wedok ki Iso sopan. ngono ki Lah lho. karo komet mosok lali. Omet. Walah ya Allah sepurane sing oke ya Mas aku raro kok ya bocah kok ya. Walah Mas komet tenan. Komet sing teng YouTube masa lali. Ngono ya Allah. Lah dalah, aduh. Tenan to Mas. Tenan yo kuwi jenenge Komet Ya yo Allah kuwi. Mas komet iki. Heeh. Sampe iki Mas komet tenan. Ya. Aduh. Tenan lho Mas. Aku ki saking Piye, aku Mas? ki saking tenan aku ki saking tresnaku karo Saking jenengan. tresnane Saking kangen. tresnaku kangenku Lah karo iya. jenengan kaya Aku mbok. kangen. Kapan iso ketemu Mas? Tibake sampeyan iki Mas komet. Ya ampun, ya ampun. Aduh. Ya ampun. Piye, Mas? Ya ampun. Ora masalah ora apa-apa to. Enak to? Ora apa-apa enak ya. Kayak keceblong got tau.
Kok kecemplung got piye to? Kuwi jenenge wujud katresnan karo awakmu ya ngono kuwi. Kuwi apa e? Apa e piye to? Lho kok Pak tuk. Tuk. Tuk piye ya kuwi jenenge mahkotane wong wedok. Mahkota apa umume ya gandul ngono ta. Lah kuwi piye? Perok, perok. Kuwi jenenge kotak tomat. Lah kok kotak tomat piye to? Lah kuwi rasane kono apa? Rasane wah. Lho, ya kuwi iki lek omong ya sing halus sing penak lho. Sugeng dalu diajeng Manohara nggih. Mas, alhamdulillah lho. Penake kaya ngene lho. Ngono lho, wong kowe iki ya ora gelem halus sing bungkuk sithik apa ora iso. Bungkuk sithik ngono ora iso. Sugeng dalu ngono lho sopan. Sugeng dalu. Karo wong wedok dalu. Sugeng dalu, Mas. Nggih, Mbak Manohara ta. Nggih, alhamdulillah sehat panjang umur nggih, Mas. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah kangen karo sampean. Oh iya, Mas. Jan suwi ra ketemu. Oh iya, padha aku ya suwi ra ketemu jenengan lho, Mas. Wih. Piye, Mas? Enak apa? Opo kuwi? Apa to, Mas? Apa to, Mas? Kok kaya siku. Apa siku jane iki? Apa kuwi? Kusen lho piye siku. Sampeyan gak ngerti to? Siku Ora apa? ngerti. Sampeyan yo gak ngerti. Ora ngerti. Oh iya. Apa-apa? Apa Sampeyan to? gak ro to? Ora roh tenan aku. Sampeyan ngono kuwi, sampeyan ki apa tas rene? Kok apa tasne? Apa to piye to? Iki ya widodari wong wedok ayu ngono lho. Sing siku ki apane? Kok keker. Lho, sering fitness, Mas. Ya Fitness itu niku wanita sehat. sering fitness ki yo ngene iki Bojomu sehat. fitness kok kene gede. kuwi punuk goblok. Bojomu berarti sapi. Ora. Wis sikile papat kae. Ngono to, Mas. Atur salam Mbak Mano. Atur salam ngaturaken salam rumiyin Kano iki, rejo. Kang. Cek diajeng monggo. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi. Nyapa kok mbok sampluk Napa to? Loh, wong ki tata krama kesopanan itu harus dijaga, Mas. Neng ngarepe wong umum awake dhewe ning dhuwur, penonton ning ngisor, awake dhewe kudu bungkuk lho. Momo bapak-bapak sugeng dalu, Pak. Ngaturaken wilujeng dalu matur sembah Suara ra iso nuwun. ngantek tak cewetak. Sepunten ingkang kathah mbok bilih wonten kleta-klentune atur. Iya. Wong Jawa ki ngono kuwi, Mas. Wong Ngerti Jawa. ora? Wong Jawa aja ninggal Jawane. Oh, ababku dhewe. Kowe mambu apa to, Met? Gak tak kira ababe kene. Tibake. Kaya wong Jawa ki ngono. Pak Lurah wong Pak Lurah ning Pak kono. Suyanto. Nuwun sewu. Ya. Sopan kuwi. Sopan Sopan, tata sopan. krama Tata kudu krama. dijaga. Dah. Pak Lurah. Iso nangkap mentok. Sementok lho. Wis nanggap mentok piye to? Kuwi jenenge Wong wong wedok. jenenge kenes. wong wedok ngepasne, Mas. Lah nek wong wedok-wedok ngene iki lah, kan gak usah nganggo ngono kuwi. Nek aku ya kudu ngene. Nek gak ngene ngapa, Mas? Ngepasne. Iya. Nek gak ngono gak iso menempati ruangan. Iki mau wis tak taleni pucuke tak obet ning guri kok. Iya. Lah gak suwenep. Nganu Pak Kasun. Pak Kasun. Pak Kasun sing putih Pak Kasun. Gak ro Pak Kasun. Pundi? Lah, Pak Kasun? gak ro. Mboten. Ro to Mas sampean Pak Kasun? Gak ngerti. Lah. Pak Kasun Pak Kasun. sing pundi? Mosok ra ketok. Dek, mboten. Lah. Nah. Wah, lanjeng. Sing di. Kok lah. Kaya lah. Apa tok gobloke kok lale. Oh, padha ngerti. lah. Nggih, nyuwun sewu diajeng wong ayu. Injih. Ngaturke donga napa kagem sedaya warga mriki. Injih, mugi-mugi sedaya warga masyarakat Kanorejo. Kanorejo diajeng, pinaringan sehat sedayanipun. Amin. Sing nandhang sakit mugi-mugi enggal saran. Amin. Mugi-mugi sedaya panenanipun melimpah. Amin. Nek panenanipun melimpah dibedhot tenggen kula nggih. Udah. Kula sakniki buka praktek kali Pak Kasun mriki. Praktek napa? Teng Cangkring. Kok balik cangkring terus iki apa lho kok iso. Biasa teng Gandul nggih nggen kula, Mas. Oh, ngoten. Buka cabang kula. Coba anu wong ayu. Injih. Pengen ngicipi suaramu diajeng. Monggo Kang Mas, jenengan mboten pengen ngicipi kula Kang Mas. Iki mbok yo sing halus to, Mas. Nyapa to mbok ya sing halus to. Mau aku dandane mbok tutne. Mboten nek panggungnya mbok ngiti dodo wae nyapa to jane kok. Iya to. Aku kecewa. Kecewa napa lho? Nyapa? Nyapa kok kecewa? Alah, wing kok krasa dhewe. Aduh. Kentole buka kolak ulu truk. Orai Mas lho, orai. Lho, resik. Orai resik. Resik Mas. lho. Ayo, mulus. Kentole sapa kuwi? Lho, kentole Kentolku dhewe kok kentole sapa piye ta? Lah sini kono tak buka sapa? Ketoke nganu Pak wong nggih. lho wong mah gembule lho, nyuwun Nah. sewu diajeng. Injih Kang Mas. Satu lagu buat kamu. Apa Ya, kita, sayang? kita. Ayo. C, Mas. Ya.
Jok tanggapan tahun dal kok wae. Wong ayu tresnamu susah jroning batinku Kaya pengeleh lemari. Sauri Dik. Wong bego Penak wedok. ana rasa timu tresnaku tulus jroning kalbu. Penak to wong wedok ayu. Anu, Duk, nyuwun sewu, Duk. Pripun Kang Mas? Ngadeg sedelo, Duk. Lah ngapa? Senadyan Kowe ape sapa kowe? Arungi banyu segara Arek budal sekolah pamit goke. Yo ganti kene lho kok, Pak. Aku to, aku. Enggak lho nanti Ngalem ngalem wedok ngalem ngono kuwi. Heh, keser kene Aku waduh iki to wong wedok bal-balan apa to? Wong wedok katoke puma lho. lah yo Usum Mas. Lah tolong gaprak Ayo. Ayo rap kedua kowe. Aku gandrungan. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku rakal Kok malah mbok dugang Malah kayak wedhus mau. dirayu kaya dodo Ya ya kaya dadi iso mangku aku. Ayo. heh Bisa mangku kowe aku. diremeh wong lanang kok ora iso mangku wong wedok ya Met ya kene mangku kulino Lah kok sikile ndek kaya botol kecap ngono kok ya. wis aja dhewe-dhewe Masa? ya nyapa kok ngono sik? Cekel sek diuter Nah, langsung. diuter ngono lho, Mas. tak ceker tak uter miber Mbok kira manuk tapi miber. senadyan ngarungi banyu segara rasaku lah wah Mas, piye Dik ngapunten lho, Mas. enak apa to Dik Kenemu kok nyantol gon. enggak tenang iki ngandal tenan Nyantol tenan ngandal. iki sing jenenge manuk haram ya Manuk haram. Manuk haram. iya ta kowe iki kok sok anu manuk haram kowe iki sing nyalus to Met kok lah Ya berarti gak usah nyolot nek ngono. aja mencolot Dik enggak to aku mau to halus kowe ya Kaya kemeng lah aku dipangku, aku pengen kok pangku. Mah. Pangku, pangku. lho hei Pangku. iki malah gawe prahara tok kowe iki kok Pangku. wah bro tak merconi Ora. dagake to dilayani Kurang dhuwur sikile. Malah kayak tari remo. Sikile kurang dhuwur. iki wis pal Ya wis ngono. lah ya senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna iki piye to donggon apa ora iki kan ki rayu-rayune undur-undur Sret. Sret, ya. Langsung dilunggono wae enak. Cek sini sayang. Ini kayak lho, plek ser lho. ser Ngene lho, Mas. Praktis Ayo dake. Simpel dong. simpel Ndang. tak mau aja guyon kuwi Ini apa? sikil kuwi sekon Wis ganti aku nek ngono sing lanang. Ya ganti Wis, wis wis, lungguh kono. oke Wis sing wedok ndagake. Ayo Bang Ayu. Lho kok kaya buta e. Kang Mas Lah, Iso kaya begenggek ning gandul gitu. ndang iki opo aku malah gila Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal aku kangen karo sliramu Kang Mas lho. Pak Lurah Pak Medun kene Pak Pak Medun Yatini ngono terus Yatini siapa Manohara kok Yatini jenenge asli Yatini Yang ini kepala sekolahku loh. wis wis pensiun to Kang Iya Mas. Iya. Gak omong. Lah kok dadi wedok ra iso, dadi lanang ra iso.
Kok ya. Pancen kok mati kaya mangkono Diajeng wis ora usah diurusi Ya, apa. iki mau yo ana pamundutan sik lali Apa, aku. Dik? Apa? Konggone Pak Kasun langgananku ning Cangkring. Biyo biyo. Cangkring neh. Cangkring. Iki dibuka. Dibuka. Yo sing nampa kono sing buka kono no. Jenengan to. Biyo angel men iki Pak. Pak Kasun iki nek anu. Lah gila wis Dang. Dibaca. Diwaca. Baca. Napa? Jenengan Tersake to. tembang napa menika? Oh anu, ampun kesupen tanggal 27 November nyoblos dateng TPS. Lho, Nyuwun gendengipun Lestari, PPS Desa Kanorejo. Nah, Ketua Tulus Widodo. nggih. Nyoblos gunakan hak pilihmu. Oke, siap. Kuwi lho untuk mangan iki lho. Menika wonten bebungaipun. oh nggih monggo. Menika wonten yatra 700 kangge dodok kali Manohara. Oh nggih, gitu. matur sembah nuwun. Ya, sampean 50, aku 50. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Adil. Adil nggih Mas. Adil. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Kasun. Laris sing mangan ben mangan ya Mas. Ya, apa kok terus laris-laris teko kene iki jane piye to? Laris kok Oh, dagangan. laris. Eh, Lilin celuk-kocluk bocah kocluk iki. Didulang lilin no. Mas, aku lali. Aku mengucapkan selamat ulang tahun ya, Siap. Mas. Semoga sehat selalu panjang Ya, umurnya. amin, Aku yang duwe duwe kado. Wah, lah iki lho. Kado ku ndi iki sik? Adune apa neh? Oh, kan ya kado padha Aku wae. suwam, Madhep rono Mas. sik ya gak apa-apa gak jamreme. Dah. Aja ndelok sampean kok Kado gak iki suruh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kok iso bedes turu piye to? Eh, Birthday. iki apa iki? Kok alat gune bal desa? Ora. Dianggap sampean gak modal to piye anu Mbak? Monyek. Nyek wong sampean sinden kondang. Monggo Mas, iki Lah iya. ya. iya. Semoga sehat selalu. Monggo dibuka 1, 1, 2, 3. Ayo Mas dibuka. Nah. Apa toh? Apa toh? Loh. Ini loh. Hei, Apa? hei. Selamat Paling wedi karo pitek. Pitek. Selamat ulang tahun Mas. Gak apa-apa ki dipoto. Ayo foto bareng karo iki lho. Iki jare panakan kok kebun binatang. Ayo. Alah nesu Pak. Padune kok iso ngendhok kayak padune seneng ya ta bar ya ta. Kok barbar iki kok Nek diangkar Mas terus. dinggo gawe nganu Mas. Gawe apa? Wis to menengok. Engko nganu apa ki jenenge? Iso Kambinge engko. Iso ora ta? Engko wedhuse dinggo kambing guling. Ya, Terus? dikare Titike. apa Pitike diopor? engko ya dikawin. Hei! Tuh apa? Sebut kono ae. Iso pempesan iki. Pitik pempesan iki jane opo lho iki? Dinggo foto kene lho ayo. Oh iya. Foto. Foto kowe. Gah. Mau pergel ya kowe barang kok. Nek prigel asli gelem aku. Eh, Imitasi ya. ayo Pak Po foto karo manten. Kene rene. Pak Oh, Go iya, enek. digowo tak goceki. Sing bengi iki sing ngejak foto aku wedhus pitik. Iya. Wis to ndagake. Berarti sampean Piye to? Piye to nduk kok sampe cucuk kuwi lho. Lah iya. Kok iso Aja nyucuk to. Walah. Lho Mas. Wis Mas, wis. Iki tandane cek prawan silite umbut-umbut Mas. Ya, Delan. Rasuti. Lho, Ayo foto. Ayo. ayo foto. Digoceki Mas. Gah. Gocek ana. Lemes awakku San. Lho, lemes kok diombeni irek. Ayo sama foto? Lho, udah. Ibu ndak foto Bunda, gocek ana ulang tahun. Ulang tahun wegah aku pitik. Sesuk wis gak ulang tahun lho iki. Iya roh no. Karena Mas Dodok sebelah kono. Aku wis hafal karo pitik. Untuk mosok. Pitik iki nek kadung kelan. Hei! Wis wegah aku. Ramutono. Ya ben ada kotak kene lho, ada Wis kotak kene. tenang. Oh, kenan tak gowo to. Lumayan to iki. Oh, dasar kowe iki ya pengepul mari. Krok-krok tok. Kok petok kok grok-grok tok piye to, Pak? Ayo ngaturne yo. Aku sehati wis ra penak iki mong. Kene kono ya, Dik. Bar ki apa neh wis ora. Heeh. Anu, ben kono Mas, ben digawa mantuk engko. Lah iya. Diaturke Ayo diajeng wong ayu pamer permintaane suaramu. permintaane napa niki jenenge? Lestari. Lestari. Mboten. Napa? Pak ngono mau apa Pak ya? Kasun. Kasun apa? Imbang ana katresnanku Pak Kasun. Oke, siap. Pak Lurah mbak bilih wonten pamundutan lagu Pak Lurah. Napa Bapak? Lah iki lestari. Napa Pak? Lestari saking Pak Lurah. Monggo Pak Lurah Apa nek Pak